Beradiku Brajadanta. Aja kaget aku kang teka. Aku ana weling marang kowe Brajadanta. Pringgondani iku minangka papan pangboring Dorangkara Budi Candala. Uga papan pangayomane para kawula dasih. Mula uncarane negara Pringgondani kudu dijaga. Aja nganti saraning praja Pringgondani dicekel dening pawongan kang duwe watak ala. Kekudangku Raton Pringgondani dirataweni anak putuku. Ratu kang tansah bela bebener lan welas asih marang kawula alit. Wis ger cukup semene kang dadi welingku. Andung slamet ngayahi kewajiban minangka kawulaning Gusti kang murbeng dumadi. Pandhawa tata Kadewisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana ladalah ora sisip panduluku iki kaya adikku Brajamusti. Ana wigati apa dene si Adi teka ing glagah tinulu kene. Kakang Brajadanta mangertiya tekaku iki amung netepi dawuh saka Kakang Mbok Ayu Arimbi. Supaya nganti Kakang Brajadanta tumeka ing Pringgondani. Anyekseni jumenengane anakku si Gatotkaca minangka nalendra ing Pringgondani. Coco muntaplir kinetap Coco bang mawingo wengis Mitra kocak ngundarandir Oh ladalah Brajamusti kowe bocah cubluk sirah cumplung ora kena go mikir. Apa ora kelingan nalika semana Kakang Arimba diperjaya dening Werkudara. Lah, saiki aku tak takon. Gatotkaca kuwi anake sapa? Kakang Werkudara. Apa kowe lila yen negaramu Pringgondani dikuasani karo tedhak turune mungsuh? Eling, eling Kakang Brajadanta. Kakang Werkudara wis kelakon. Mengku garwa Kakang Mbok Ayu Arimbi ateges wis dudu mungsuh lan Kakang Brajadanta mangerti dhewe yen to Gatotkaca kuwi satriya kang ambek para marta demen bela bebener lan tresna marang kawula cilik. Weh ladalah
Kaya ora usah mulang kaya guru, mejang kaya pendhita. Ora sudi manunggal. Kakang, gelem ra gelem, wektu dina iki Kakang kudu tak kanthi menyang negara Pringgontani. Wah! Ah! Ora nyono babar pisan. Kakang Brajadanta wis malik tingale. Dadi atur Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sangsaya dalu araras abyor sorot lintang kumedhang.
Pura sesumbar lindu bumi gonjing umaluduk guntur ketuk lumembak banyuku mambang Nuwun sewu Paman Brajamusti kula tingali saking katebian mlajar-mlajar wonten menapa Paman tadya sumurepmu aku mentas Pancakara karo pamanmu Brajadanta Kakang Brajadanta rasaguh nyekseni jumenenganmu kados pundi menawi kula ingkang reripih mbok menawi saged lilih panggalihipun ya wis mangsa Bharata sing prayitna ati-ati nger Gatotkaca inggih Paman Brajamusti sabdaning kukila ring kanigara saketer latalah Brajamusti mundur iki malah ganti bayi wingi sore Paman Brajadanta sejatosipun kula sagah kawini suda menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak ananging ngendikani punapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Ibu Arimbi ananging umpamita Paman Brajadanta ngersa kalenggahan punika kula aturaken kanthi asta kula kekalih latalah Gatotkaca anggapmu iki aku wong jireh getih wedi mati ing ngatasé kalenggahan dampar mbok ulungake ngono wae wis tak tekati aku bakal bedah negara Pringgantani mula yen pengin slamet uripmu sumingkira saka paman kene nyuwun pangapunten Paman menawi punika ingkang dados pangandikanipun Paman paripaksa kula boten saged ngendikani napa kang dados dawuhipun Paman Brajadanta latalah ra kena mrikake becik ra gelem minggat lakon tugel gulmu
Gatotkaca, kowe diprawasa karo pamanmu Brajadanta kok ora males. Paman, kula tasih ngrumaosi bilih Paman Brajadanta tasih klebet tiyang sepuh kula. Dados boten prayogi menawi kula males. Ananging pamanmu Brajadanta wis malik tingalih lan dadi kraman, mula kudu kok singkirake. Lajeng menapa ingkang kedah kula lampahi. Ger aku bakal sabiyantu marang anakku Gatotkaca. Aku bakal manjing ngono tanganmu kang sisih tengen. Sawise aku manjing ngono tanganmu, maju papakno pamanmu Brajadanta. Mengko yen ana lenane keprukno tanganmu ingkang sisih tengen. Ana sirahe Kakang Brajadanta. Nun inggih menawi mekaten, monggo paman kula aturi manjing wonten nasta kula. Carita cindandak mustakanipun sang paman Brajadanta dening Gatotkaca. Daya-daya kinepruk mawi asta iring tengen. Saknalika sirna margalayu sang Brajadanta, sirnanipun Brajadanta tinakdir sampyuh kalian Brajamusti. Paman Brajamusti. Ger Gatotkaca, dadya sumurupmu yen to aku madheg raman ing prikandani ora teges bakal rebut panguwasa, nanging namung kanggo neter kasudipyanmu. Jebul tinemune kowe pantes lenggah dampar nyekel busaraning praja Prigadani. Semono uga aku, Nger, pamanmu Brajamusti ora usah kok getuni sirnaku. Pancen wis tak pestine patiku bareng Kakang Brajadanta. Wis aku lan paman Brajadanta bakal manjing ing nganggamu dadi aji Brajadanta lan Brajamusti.